Panopo Janaka minangka satriya sat menika jagat tri menika tiga ya menika sumangkem tigang sagepan wonten ing jagat dipun tindakaken marang Janaka ngayomi kayemi lan ngeprajake yo yen pancen mangkono jeneng kita minangka satriya kang duwe jejiban ana ing Arjapada banjur jeneng kita ana kahyangan Suralaya garwa marang Batari Dresanala kuwi wis bener apa luput Janaka minangka satriya lanange jagat lancur ing bawana kang ngayomi marang jagat kok mung lungguh ana kahyangan enak kapenak Janaka nandang dosa Janaka nandang dosa yen Janaka nandang luput ulun sing saguh lebur Janaka nang kawah candra dimuka saiki pilihan antarane loro Janaka pilih ya kowe mau dadi satriya nang Arcapada apa tetep ning kahyangan dadi garwane Dresanala ning Janaka ulun lebur ana kawah candra dimuka kowe kudu pisah karo Dresanala Janaka Kakang Janaka kakang Janaka Kakang Permati kakang Kakang Permati ampun ninggal kula Dresanala kawula Dresanala sampun gerbini niki ingkang wonten kandhutan putra Jingantika Kakang Janaka yen to Kakang Janaka lunga mengke pripun nasibe putra ingkang kula kandhut Kakang Janaka ampun kesah kula tumut Kakang Janaka Dresanala kula tumut Tobel anak kada selikur dina arek menyang endi Tresana kula jendere Kakang Janaka Ibu Batari kowe arep melu Janaka ngono apa piye ninggih Ibu Batari ngerti ya Ngger Janaka kuwi ya kowe mau wis kudu mudhun ana ning Arcapada jeneng kita Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun si Dewasrani Manuta ya Dresanala mboten Ibu Batari Manuta ya Dresanala Manuta ning kula sampun gerbini meteng-meteng ya ben tak rabekke karo anakku gelem ora mboten Ibu Batari kula trimah pejah yen to mboten Kakang Janaka gelem ora Dresanala mboten Ibu Batari yen ra gelem tak rudha pari peksa kowe Dresanala ayo gelem ora mboten Ibu Batari gelem ora mboten mati kowe ayo gelem ora mboten Ibu Batari gelem ora mboten mati kowe gelem ora mboten mati jagat horeg bumi geter Tresana